gelem nanggap wayang lha iki apike men. Kersa nanggap wayang karo kersa nimbali bintang tamu. Ah iya. Ya nelok wayangan jaman saiki jan tobat tenan mak. Nah, yo. Ya aku ki karo Elisa ki sugih Elisa. Karo Sukimen, Mimin kok. Karo Mbak Mimin karo Mbak Apri ya sugih kono bendina nyang kok. Nek wong nyange wong limboke nyang pisan pindhoe nggoro piranti sakmene bae kanca sakmene mbane ya. Ketoke ya ngono ning kene diprail-prail diponto-ponto bise pira treke pira sound systeme pira. Kowe mumet dhewe. Aku mbiyen pomo jaman biyen metuku ngono, wah. Tegese metune bintang tamu jaman biyen ngono aku dadi bintang tamu. Aku tahu dadi gareng dadakan aku entuk 5 juta kono. Kuwi gur dadak. Upama tenanan apa ora 10 juta. Lah iya mak iya wah tenan. Ning dadi entertainer ki ya ora gampang ya kudu pinter, cekatan, cerdas lan ya liyane ya. Empan papan ya wah. Luar biasa niki ora susah didawa-dawa awake dhewe iki kudu ndang diaturke karo bintang tamu. Mergo bintang tamu iki adate nek saiki mung sekali munggah. Iya. Ayo dene kersa ping pindho ya monggo. Nah aku pisan wis tele-tele. Nah, ya ora ngono kuwi. Lha tegese le munggah panggung iki ya sak kersane awake dhewe ora ngerti jope. Iki mengko limbukane mesti suwe no. Mula nyuwun pangapura karo para pamirsa wayang nek limbukan pancen nek ana bintang tamune iki mesti diulur wektune merga kersane sing penanggapi bintang tamu supaya cucuk ling ngrawuhake adoh-adoh iya. Mulane kuwi ya tujune ngarepe satset mulane kuwi ya. Iki nek ora kleru benerane non Elisa. Nona Elisa isih perawan nying-nying. Luar biasa kek tau rawuh ning nggonku iya. Kek tak tabrake karo Anis. Hebat Mbak Elisa. Wis ora usah didengung-dengungke kabeh wis priksa benane Mbak Elisa kuwi sapa. Heeh. Saka Ngayut Jakarta Hadiningrat. Luar biasa kejaba dalang ya entertainer sejati. Ayo, cara Ngayut Jakarta Slindro Songo. Seneng aku diceluk Kakang Mas. Iki aku diceluk Kakang Mas karo Elisa. Hebat. Benten kalian padatan kula menika sumringah bungah tanpa upama. Aku yo piwar. Luar biasa langsung piar. Aduh. Wong yo sami nonton-nonton ora nate ketemu kaya ketemu pisan pindho. Nggih. Tambah cantik, tambah. Matur sembah nuwun. Pak Purwo sehat, Cek. Amin sehat. Cek tambah bagus. Oh, sak boleh. Rezeksine yo akeh. Lah nggih, kowe dalang menika sak Indonesia bagus dhewe. Saged saking ngiringan niku nek disawang Ramboseni niku panjenenganipun. Ngerti ora kowe, ayo. Jiro lupatmo sing lemaku siji ngelokke kon dene. Iki sing 5 ki nek ora aku ngene iki ora betah gek ndang tancep kaya ndang kepengin nyium. Kandhane kok idola. Saya nek wayangane pas apik nawa penili ndang keruyuk-kruyun. Wah, jan piye lah klepek-klepek ya jenenge piantun yang sapa sing ra ngerti panjenengane Pak Purwo itu sanggitnya luar biasa, dasar bagus, Ramboseni sewengi natas aku pokoknya ndelok terus aku. Nyawang terus vitamin. Wah. Kok malah vitamin gua aku. Catetno nomere. Niki Mang Ayu Bagyo, Mak Cange, Yulembo, nggih derek
bunga menika Pak Danang anggenipun saged bangun papan ingkang luar biasa menika kangge masyarakat sekitaripun koryowon-koryowonipun saged membuka lapangan pekerjaan yang luas untuk dosen tenaga kerja yang banyak dan luar biasanya beliaunya menika mboten kanyono-nyono saking menika Kaliwungu menika dulu juga yo bakul es yo titik watu. Ya, niki mau sampun dikatakan sama Pak Purbo itu dari di universitas juga tadinya jadi penjaga membersihkan kampus tapi bisa sekolah sampai sekarang calon kandidat doktor. Tiada yang mustahil. Tepuk tangan. Luar biasa. Mbak Elisa. Nggih. Iki sekilas info sih ya. Nggih. Mobil AD 1146 JM monggo disurung apa dikapake niku ngalang-alangi ingkang badhe kondur. Oh nggih. AD 1146 JM. AB napa AD? AD. AD nggih. 1146 JM. Monggo. Mang digeser rumiyin nggih. Mesake sing kondur ya. Monggo. Nah, jan papane Bawiro Jembar dan iki kejaba ulang tahun peresmian kantor LPKD lan Abji cabang Semarang ya Mbak Elisa. Iya betul. Iki uga ulang tahun putra pertama. Kalian Ilo Rafael yang ke-12 tahun. 22 Maret 2026 lan anak ingkang kaping 3 putra ingkang kaping 3 inggih menika Rafael nggih. Mas Ilo sama Mas Theo. Ya Mas sama Mas Theo. Ya. Kedua tahun. Nggih 24 Maret 2026. Nggih, mugi-mugi dados putra ingkang saged migunani tumrap nusa lan bangsa. Dadi apa kebanggaan piantun sepuhipun. Kebanggaan. Indonesia kebanggaan kebanggaan. Ya aja ora apa-apa. Ya apa ya. Nggih, menika mengke mbok menawi kalau Pak Danang juga kersa minggah pepanggungan nanti saged nyawiji Pak. Tadi sudah ketik-ketik di belakang. Iya, iya. Nyawiji tadi tidak harus nyawer tapi boleh. Iya, boleh itu keikhlasan kemawon ngaten. Nanti sama sapa-sapa untuk mungkin karyawan juga dosen-dosen yang nonton dari rumah Pak Danang. Luar biasa nek iki sing nonton mesti akeh nggih. Sing rawuh kaya ngono kuwi piantun kene iki wayang minded ya. Wah, elok tenan. Mirengke wayang wit mau kok ketoke nganti kaya mendel kabeh nanti. Lho niku saking lenggate kaken menika. Nggih, menika kula mboten piyambak napa niki sekalian nggih. Kalian duo kecantikannya Indonesia bagian Klaten. Nek di Jawa Timur ada duo Jo. Ya. Nah ini dua Min. Dua Min. Dua Min. Min sing siji Mbak Apri kalian Mbak Mimin. Mbak Mimin, nggih. Utawi Mbak Mimin Sri. Sapa? Sri sapa ra? Mbak Apri, Mbak Mimin. Mimin nggih. Nggih menika di tindak maju sik ya. Nyawiji sekalian nggih. Ayo sing Semarangan sik. Ngadep kinca ring tutul ngisor. Kae warung kanca. Awe kantiku. Ayo nih sempat matu isi kalawan bagus esame wangkui dan sagaweli wah aku seneng temu sing kono kae lho. Wah, seneng aku suwe gak ketemu. Penyiar menika ingkang ke 10.000 ingkang ngendika menawi kepanggih kalian kula menika seneng. Seneng. Nek babakan cantik sinten penyiar ingkang menika cantik sedaya. Bintang tamu kalih menika cantik sedaya. Nek lho mesti nyenengke. Betul. Nek Mimin kajane ora ayune kok merak ati ya. Begitulah. Neng ati marake gambuh rasane. Bener. Kudu-kudu kepengin ngekep. Kepengin
sampean ngungkrum ngaten. Aku ora pengin ngono ning jane pomo kowe gelem ngakon aku supaya aku ngeterke awakmu kok nyupiri aku seneng. Kok jenengan iku kok malah pamore turun. Dalang kondang kok arep ngeterke banci iki po. Lho. Ora map. Lho, wong tresna kira babakan kuwi lho, Pri. Lho, Pak Purbo, iki tak seneng ketemu sliramu. Heeh. Kuwi sing seneng ki ora mergo liyane. Mergo? Dadi nek nyawang kowe iki seakan-akan Pak Purbo itu sedang berkaca ngono. Kok iso berkaca? Seakan-akan Pak Purbo melihat teman. Lho, Pak Purbo ki seorang dosen. Lah iya. Terus ngendika mesti dipenggale kanthi wening. Tak pikir. Ora to plos ora Bener, teman sejawat. Lho, kandhani nek piyai-piyai sepuh ki nek ngendikan mesti nyambung ya. Nyambung langsung. Pak Purbo ngendika ngono kanggo tirakat lho. Iki bener apa ora aman? Betul. Tirakat. Oh, mimin kae lho. Ternyata Agak guyu. mimin kae yo ternyata wajahnya ora madolke. Neng gen kecerdasan anak menika terlahir dari ibu yang cerdas. Persis. Salah satunya aku. Persis. Kowe iki ibu bubruk apa piye? Raine rapene rahim kuwi lho. Iya. Yo nyuwun pirsa lho, piye aku rak mung mini ning kan gen kecerdasan anak menika dari ibu. Tenan no, mau cah lu iki bendino melu aku, kuwi tak tambahi Asmoro. Oh, dadi Elisa Asmoro. Aprilia Asmoro, Sukimin Asmoro. Tak tambahi Wati. Kimen Asmarawat. Ya, betul. Asmarawati pembunuh iki. Mbok tiri jahat iki nang nggon ketoprak. Ning Aduh. bakunipun kula nipun nderek dan janipun ya mongkok ning ya kula niku gigring. Lah ngapa Saatosipun niku gurunipun para dalang, gurunipun para mahasiswa. Kula napa mboten ngreget-gregeti pakliran panjenengan, Pak Purbo. Anda adalah sebuah makhluk, guys. Mayang Koro tidak akan berkembang tanpa ada Mimin Asmorawati. Wis kowe iki nang kene gentine jantung ngono ae to. Napa kula niku sing diarani perhiasan dunia niku nggih kados kula ngeten iki Kanjeng. Ning tenang-tenang Nggih. Timun mungkuk cekel imbu ndherekaken panjenengan kalian Sampun. rayi kula lan adik. Tak weling wiwit saiki, Nggih. nek karo aku kudu biasa. Nggih. Ora kena segan, ora kena pekewo. Di panggung tidak ada antara Purbo dan Mimin. Monggo. Lho, berarti kudu nyerdak wong wis nyawiji kok. Tidak ada. Hambatan lho iki. Tidak ada lagi yang namanya Purbo dan Mimin, yang ada Purbo dan Kasim. Pak Niku dalang. Pak Kasim. Sukimin kok Kasim. Oh iya. Aduh. Kula mengko dibuli para netizen. Ora. Mimin lho lanyo-lanyo karo Pak Purbo. Ora. Paribasan narsuan Pak Purbo dadak jauh hari. Ora iso. Dengan cara begitu nanti pertunjukannya akan down. Oh. Saestu menika. Tenan. Pak Purbo. Aduh. Apa nih anu ti? Kayak kesiram banyu seminggu saestu ya Allah ngimpi apa? Oh. Ada jengking ta, Lek? Napa? Kaya nek le dadal lho. Anu sing gadah. Matur sembah nuwun lho Pak Nggih, nggih, Danang, kula saged dherekaken Pak Purbo Asmoro. Slow. Cih, matur sembah nuwun. Wis aku cangkem-cangkemno ya ora apa-apa. Nggih mboten. Oh, ora ada masalah. Wis slow saja. Ayo, oke. Pancen kula Apri, Injil, sayang. Pak Purbo. Luar Langsung biasa. sayang nih. Langsung sayang. Aduh, seneng ya, Apri. Remen sangat saged Iya. kangge Pak Purbo. Kan bukan hanya Pak Purbo, kan juga ada penyimbingnya yang ada Angga. Iya. Wis saiki kowe rasah DM wis ketemu langsung. Wis. Kuwi lho, Lek, calon adimu. mbok ya ora gelap mata le. Katek 5 ringgit pilih Bude. Waduh. Jenenge iki Ayu, Elisa pinter. Nek gemati milih aku. Lho. Kowe malah kaya ngeloni mbahmu kakung. Apri bosok kowe menjatuhkan. Kok ngeloni mbah kakung lek ku diandane kejamen kok.
Kok Mbah Kakung ora menghargai proses jenenge kok iki. Elek apik iki hormatono reganono. Pira. Prosese kok Pak Danang lho, prosese beliau ngendikake lho, wit tukang Batu. bakul es keliling, Bakul es krim. pembersih. Iya, cleaning service Lho, kuwi. Kurang kan gawean saiki dadi liyane. luar biasa. Saiki iso merekrut karyawan 68 ke 68. tonggo kiwa tengen sedulur. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat makhluk yang lain. Nah. Wong diarani sugih yen sugih wis numrapi. Wong diarani pinter nek pintere wis numrapi. Mula kaya kowe barang iki ya wajib bersyukur ya Kak Elisa. Iya. Kowe dhisik kan Lah ya- sapa nek bersyukur? Astagfirullahaladzim. Sapa sing ngerti kondangku artis kondang kaunang-unang dia mboten to ketrima. Wah. Wong ngendikane Pak Kasim ya ngono kok. Oh, sakniki niku Malah urung Pak Kasim wiwit Mbah Jaya Jenal wis Mbah Mbah Jojenal kok tesih cilikno Mbah Jojenal nika Mbah Jaya nika. iso tekan. pun leluhur lho. Saiki ngendi ana wayang ki ya mesti ana mimin. Campur sari mimin, ketoprak mimin. Trek rekote wis Ah, ono. iya, uyon-uyon mimin. Pasar Canggal enek maling. Ya ora pri kok. Lho kowe ya wajib bersyukur lho, Lek. Nggih. Dilihat dari prosesnya Pak Danang. Nggih. Berawal dari nol. Lho dadi tukang batu. Kados Lek Min rumiyin kan nggih berawal dari pengamen jalanan Pak Purba. Ngunjuk riyen Pak, nggih. Yo. Nggih. Kuwi aja digawe isin, aja isin, Pak kuwi sejoroh ya. Aja isin. Isin. Wis Sejarah. Sejarah kok sejarah. Biyen dadi apa mbiyen? Awal mulane. Pengamen dadi iki ben Pengamen para jalanan. pamirsa ki pirsa. Praktek olehmu ngamen. Iya. Wong kok memandang aku sebelah mata. Ora Untuk ngerti. kanca-kanca yoga do underestimate karo aku. Sing selama ini mbene support aku terus saiki dene ngomong tilas ngono. Aku diboyoki ngono. Ora ya. Nanti cekel jangan pakai woh. Ayo. Cekel, ayo. Yo, praktekno le ngamen dhisik, Lek. Zaman aku sik berproses ya. Heeh. Rambanannya lho men. Ora prambanan Mas nek zamane ngebis kuwi to. Nek Kartosura engko sadurunge tekan Bangak kudu wis mudhun karena kono ana pengamen berikutnya. Bangak ku sadurunge tekan terminal Boyolali kudu wis mudhun. Kono ada pengamen berikutnya. Jadi tidak ada aturan tertulis tapi menghormati sesama wong golek rezeki ning dalan. Yo. Piye le ngamen Apa? dhisik? Alah dalah. Doel sukanya doel oh nempel maunya nempel cowok zaman sekarang memang susah dipercaya oh Lah, ceblok. Jan gobrok sih doyo. Iso kaya sapi rung dipakan. Ah. cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Lihat kening licin, lihat bodi mulus tak tahan. Kuwi artinya ana pituture. Piye? Donya ki godane harta tahta waria. Wanita. Waria gua brakan apa? Kok seneng. Ya maksudnya kan ya darurat tak ya iso to. Nek sing wong dregil ngono ki pengen Tonggo pegel. Mula kuwi ben ora ndregil lebih baik. aku hidup menjanda daripada harus digilir masa. Cinta masak. Sing digilir apane? Ya guru bedu. Maksudnya dikersake menika dijak gotong royong, Iya. anjang sana, Persahabatan. tukar pengalaman, golek referensi. Rak jenenge to Mbak Elisa. Ya. Lho iki sing sarjana psikologi, sarjana pedalangan ya menempuh S3. Omonganku bener apa kleru? Ya ora luput lah. Luput. Ora luput itu berarti ono benere. Ene benere. Bener. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah. Ngaten kok prosesipun sakderengipun kula dados primadona menika nggih. Wah, primadona. Pribadi manis dolan kemana-mana. Anjang Elah, sana. alias saiki begenten. wis sukses kaya ngene. Ya pengestunipun ya ora sombong nek kanggone wong iki mungkin sombong. Ning ternyata seni itu ya kena nggo urip manakala dia iso memanajemen keuangan itu. Nah, Alhamdulillah ya penting. mobil papat ya seperti sing nggo dolan dhewe sing disilih tetangga dhewe.
Lho, kanggone sing ora seneng iki sombong takabur ya, kanggone wong ora seneng. Ning kanggone wong wedok kok iso setiti iso dadi daringan ya diberikan kepercayaan. Wong wedok ki nek digawe kepercayaan malah iso nyelengi. Mergo wong wedok ki tujuane piye? Gedhekke anak, mulyake anak. Nek wong lanang kan kok kan serengat. Sing wedok ki sapa? Hamba. Lah wong wedok kan nek nguyuh ngadeg, wis gelungan nguyuh ngadeg ning isor wit gedang. Engko nek lungguh anu nyapu dalan. Anu pirone lho. Ter angger wayah arep rampung kok mesti kejang ya lek men ki nek nguyuh. Kok angger arep rampung kok mesti kejang. Kae ngono ngetus. Mamerke suatine Mbak Elisa mbok nggih. Derek panjenengan pamratugi panjenengan. Luar biasa. Mbok mak cangik kula namung nggih genep-genep mawon kula ki. Mbak Elisa, Mbak. Dek mawon. Sopo Dek? Oh ya, yang aku mau masuk ya. Iya no. Ayo Dek ya. Iya, Kakak. Wah, lah aku nek mbok mas aku ora iso ngepek anak no. Oh iya, nggih Bapak Agung Romo. Kak Purba nyelot sepuh kok malah nyelot ganteng ya. Kandhane. Ngomong ya. Sini ya, ayo. Angga ra nyangkem. Gentenan no. Nggih, Mbak Elisa. Nggih. Ngaturke sing sak senenge panjenengan. Nggih, menika wonten pamundutan menika podang kuning kula aturaken. Mengke nggih tiga-tigane menika nggih saged kula menika nggih belajar saking niki guru kula Dwija kula menika niki. Gurumu iki? Iya. Kok nyelek Aku mbiyen. putih. Tenan aja remeh-temeh. Dwijamu ki Druna. Kok Druna. Kita boleh bertiga ning aku meling sadurunge. Engko nek kowe krungu suaraku aja drop ya, Nduk. Aja sok, aja drop. Sebabe napa? Ya kagum boleh, tapi jangan kadang nek drop menika nek mentale rapat kan suara apik dadi elek. Heeh, boleh santai aja gitu. Ya. Boleh kamu kagum dengan seseorang. Ya, nek wong urung nyuwara suarane wis kaya ngono kuwi, ya. Engko nek wis nyuwara nek kira-kira apik idonono. Kok jare marai don apa don apane. Ayo. Nadyan wujud mung peksi Elisa kok dilawan. Mayangne apik kok. Kowe mayang ning omahku. Ampun kula namung mayang-wayangan namung ora. setetek-setetek kemawon. Ngomong kok sak tetek. Setitik kok setetek. Sedikit wae isone, iso-isonan gitu lho. Titik setetek iki ora iso, mergo kiwa tengenmu ki kabeh ora duwe. Apa ya kira-kira? Gurune ngematke. Ya piye nek menurut Bu Dwija menika swanten kula pripun? Wis becik, wis apik, wis berkarakter ning ana ninge ra apa-apa ya, No? Ora apa-apa. Iki masukan ya. Iki kan lagune tentang manuk. Ya. Dadi kudu ana kenese. Oh, Ya, iya. Oh. Mana lagu sedih, lagu mungrum, lagu jatuh cinta, apa lagu ceria iki pendekatannya berbeda. Kowe nek nyanyi tentang manuk kudu ngati-ati. Kudu piye? Kono duwe mergo. Ning omahe duwe manuk tilang, manuk ngene yo. Mimin ku ya ngerti sejarahe kok si Wapri iki kok. Pripun? Jare Mimin wis ra duwe wis dipites nguwong. Wis dikecek ku linggis. Wasa winggan kula lana goleki si podang jenar. Oh nek suluk ya gantem ngono kuwi kok no. Iya pancen iki cah hebat to ya. Nek mung napa nggih sagete nggih suluk-suluk Jogjanan. Nek Solo menika kula riyen pageliran Surakarta niku C. Iya. Mergo apa? Nek Solo kuwi ya Nggih. dalange kok akeh lanang iki suluke cilik. Oh, Nek nggih. Yogya dalang wedok suluke gedhe. Oh nggih.
Mboten melu-melu, mboten gembel. Orang gimbal, orang ngempet. Kula nyuwun contoh kalih Bu Guru. Dadi kan babakan iki sliramu sakarone pengen ngangsu kawruh karo Lah, nek nerangke ya ngono kuwi. bener. Ulang ya Bu Guru. Ngangsu Sing- corne ke dadi mentrik ngono to mentrik to. Nggih. Niku sik suara rada ali yang tinggi itu kula rada mboten saged coba. Wah suwe niku Oh wow. sing ki mau. Nggih kula Ya. nyuwun Mbok menawa dituturi. nafasmu kurang landung Ya. anak. Cobi. Rada mundur men. Pilah antara sing belajar karo Dwija. Ya iya. Bosok apri. Ayo. Kemat. Lho mikir lho, ora berkemistrinya nganggo iki sik. Masa enggak. Oh iya. Ki penekanan. Oh, iya oke Bu. Pressing. Pressing. Pemaksaan leher. Ada yang diperhalus. Ya. Ana sing kudu jelas. Ya. Ning ana sing dilembutkan. Iki mau pressing ditekan. Mbok disiram to, Lek. Pira pesing. Masa mengganku. Hau. Allah. Oh itu kok di Iki padahal suaraku jek rusak. Rusake kaya ngene. Endah nek wutuh kaya ngopo. Ben biyen ora tau bener. Nek Gusti Allah mau adil ya. Iya iya. Untung ora diparingi pener. Nek diparingi pener saya congkak kowe, Min. Kowe luwes, kowe pinter, aku ayu. Lha iki men nggon panggung iki ngono kuwi kok. Ayu ki kanggone wong lamur ya kok seneng. Dadi pinter kalau luwes menang ayu ngono. Nggih, kula kalah pinter, kalah luwes ning menang ayu. Menang ayu. Menang ayu nek kaya kowe iki lho, saka jeneng wis kalah lho karo sinden Bu Anis, Lydia, Mbak Uul, lah Elisa, lah jeneng sinden kok Syukimin. Lah. Kamu tidak membaca biografiku. Wah, Iki lho, kemang ngasto biografine Pak Danang to kudu maca biografiku. Kok jenenge Sukimin iki mesti ana mula bukane ana lara-larae. Iki jane kan Rama dalasan ibu, Kanjeng Ibu ning jerung beteng kraton kuwi penjara. kok beteng. Nduk, kowe nyamura laku dadi wong cilik, dadi wong sudra. Men ngerti jerit tangise wong cilik aurus bawahe kaya ngapa nganggo jeneng Sukimin ku wong jeneng Samudana. Nek aku langsung panopiai luhur. Oh, berarti- wong sugih. Wong dadi oke penjilat yo nggih to. Oh, dadi sak benere kuwi wong sudra. Wong sudra niku Ning sejatine KGPH. KDPH gitu sing klebet trah. Kraton. Kraton. Kratone iblis ya iku. Senengane kok Le. Kowe nyara. Coba iki Coba. ya murite. Nah, lek iki apik iki. Allah. Ayune guru pasang susuk ora sak baene. Wong ini nek ra seneng ora Suntik putih ya nek pas dedet ora dedet ya dongos-dongos seneng. Lah awakmu kok ya ayu murni. Lah, Dan, Weteng munggah ayu, weteng mudhun ora kalap. Lho, nek yang lain berlomba-lomba suntik putih untuk putih mulus to. Hmm? Mang goleki gadis berbatik kados kula lho. Pak berbatik niki tilas koreng kok berbatik. Ben alami vintage. Mula dadi wong wedok ki kudu merawat diri ya Merawat Kak ya. diri, Perawatan ning pakai salon, lotion. ora gur nimpal karo ngarit ae. Iso nggo konten kuwi. Lagi Sinden batik. batik berbatik. Alah ya. Iba bungenge tiku nyandeng bisa. Ya le nek sing kurang kewes apa ora? Halah nyandeng bisa. Oh, ben kewe iki ditambahi halah. Alah. Mayangkara dirungokke. Halah. Engko nek nalikane ring dalu ditambahi halah. Boleh tapi tidak berlebihan kan lho, Cak. Iya. Boleh. Tapi tidak merubah makna lagu tersebut. Halah nalikani ring dalu. Halah wong aku.
Cocok sing ngindar cocok. Ayo. Sesuk ditake minggu paingan ayo. Kok kian bola hele. Anggo alah iki. Iya. Halahnya. Kok elik menurut ale. Nek ora saka sumbere ya beda sekali. Waduh, Juga karo kabisanmu lho. Ya wong sumbere kon Werkudara Werkudere lho. Anake Man Pandutenge. Kok iso lho? Jenenge plagiator meniru ki ya tetep harus sumbere kok. Plagiator ya kono predator kok. Aligator. Malah boyo dawa sikile. Nyanding bisa dadi tambah Ya, nah Elisa. Nggih, Eh, dawuh. lagunya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miterang gonku goleki ora krasa esuk awan nganti rangi. Tak suwun mbak aja ngisi podang kuning agawe pikirku komen seleret ireng tak sawang tambah manis iba bunga yen lakon nyanding slirane Boceng ngandut tetapi keberatan Nora mendut hatiku tan saya selalu tak seranasi son pikat kulut tekando yo Hey yo ao. Ayo kayak. esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggole Ore melu. tak sayang. Oh. Mubeng-mubeng miterang gonku goleki ora krasa esuk
kesun. Ela wah trio kuek-kuek luar biasa. Nggih, sami nggih. Terlihat sama ya ini bertiga itu ya. Cantiknya sama, Gembar. prigele sama, suaranya sama. Ya. Luar biasa. Penampilannya itu wah luar biasa pokoknya. Top Marco top. Pun matur ki mboten balekke blas menika nggih Mbak Linggo. Betul. Namung nek sing mriko ya jujul 50 lah. Seket. Ya ora apa-apa neng mungkin jujul iki ora diagem dhewe. Mungkin ditabung dienggo masa depanku kan aku ya enggak pernah tahu toh. Tidak dihabiskan saat itu juga toh. Tidak. Lho ibaratnya bangunan ki nek aku rak villa. Nek Kak Elisa ki apartemen. Lah nek kowe ki Krusek. Krusek. Lho, ora apa-apa wong piye sepon dhisik turu ning jogan. Turu ning latar. Kowe men ngerti kahanan kiwa ten kahanan jaba iki kaya ngopo. Nek kowe langsung ning kasur babut manakala kamu terjatuh, kowe kaget. Ngono lho nak. Lho, dadi aku ora apa-apa ning krusek sik. Napake anak putu. Bener. Lho bener nek pelawak. Sing bener ngene iki, ora mung banyol tok, ning kudu ada pembelajaran hidup, filosofi dan sebagainya. Kadang hal simpel menika kanggone mung kanggo sanepan-sanepan ning mengku wedi kang becik ngono. Iya, mula bener dadi dosen iki perlu iki. Tak kira kowe ket mau ngono kuwi meling lho Lek. Ya ora. Tak kira meling ngono. Jadi kita bisa belajar dari apapun Pri, dari ngendikane wong sing menurut kamu itu cibiran iso nggo cambuk, sanjungan kuwi ya dienggo introspeksi dhewe juga, lingkungan sekitar apapun iso sinau saka kahanan kiki no, awake dhewe iki iso sinau apapun sing gumlar ning alam donya iki kabeh kanggo pembelajaran. Rungokno. Oke kok bar tak alem, wis sewengi tangan di esuk lak mejang terus. Mejang terus. Sukimen kuwi. Yang rawuh ya. Tenang. Ayo, saiki wong telu sepelan apa sakarmu ayo. Wektune longgar sak bodonge ayo. Menika mboten ngira-ngira os hormat. Pak Danang katuran minggah panggung. Top Marco top. Pundi makange. Monggo. Monggo Pak Danang katuran minggah wonten pepanggungan. Ngawiji kalian kanca-kanca. Nggih, menika panyuwunan saking keluarga kok menika. Nggih, kalau Piyayine jane rada isinan kae. Isini kok. Wong ning nggonku ora gelem nembung dhewe kok. Mas Danang Ning endi iki? Wonten boten. Lagi ngitung duit nggo nyangoni awakmu. Nggih. Ra nggih kagem transfer nggih penyer niku kok ya. Iki kok. Oh niku. Oh menika. Nggih. Mangga Mas Danang. Mbah. Bapak dan Monggo sidang sahe ing panggung sarengan kalih kula Apri Mimin lan Elisa Pak Danang. Iya, Menika Pak Danang. piyane ger klecam. Sampai cuma minggah tenan niki. Wih, kersa tenan luar biasa. Jan ganteng wah habis kabeh wah apik. Monggo Pak. Mosok sing gawe lek sami diudu. Suwi. Anu kita sini Pak Danang biar jajar lek min sing lenang ben jajar sing lenang sing wedok ya wedok. Maksudmu apa Pri? Oh ya ngrumangsani to min. Ya wis. Tak share jaman kowe sunat fotomu. Disebar. Ya dong isini-isini Lah itu to. lah ini kan sangat tenang menghancurkan sing wedok amar kene sing lanang amar kono lenang. Lah kok ngeser kono yang duwekmu kok. Lah wong aku dhisik gur dikerik kunir kok. Apa kadase? Dikerek kunir kadas. Aduh yo. Kuwi jengdalu Pak Danang. Jengdalu, Pak Danang. Wilujeng dalu Kados pundi raosipun? bunga. Bunga Bunga, nggih. nggih. Saged apa dana rasa kalian tangga tepalih kadang pamitan ngeten mongkok raose nggih, Pak. Nggih. Pinanggih kula remen apa mboten? Nggih. Aduh. Kalih nggen tipi kalih asline ayu pundi? Mboten ayu kabeh. Walah. Kapok biar kowe. Glundung tenane. Matur sembah nuwun Pak awet kejujuranipun. Lho alah, lek ngono kok lemu. Harapmu ki apa kok? Wis. Matur sembah nuwun Pak Danang.
menika sampun ngempalaken para sanak sederek, sampun nimbali kula Mbak Mimin kalian Mbak Elisa ugi rencang-rencang mayang Mayang koro. mayang Ye. koro. Sa Elisa kok aja kleru. Ye. Ye. Nggih. Nggih. Mbak menawi badhe ingkang wonten ingkang dipunaturaken Mas Danang. Ugi kerawan Bingung aja kanca ngomong pripun bingung nih. Rencang-rencang dosen kalau sedaya rawuh to. Oh, Nggih. Wah, para guru besar. Lah nggih para Profesor, besar. profesor rawuh. Luar biasa. Luar biasa. Tapi menawi ingkang jajari Mbak Elisa kowe rene yo Pak Danang ki ketok gila karo kowe kok kowe iki kok. Aku ora Beda. kuwatir ora gila, engko nek ketularan nek dadi. Kan jajar wedok asli. Coba ya. coba anu nek Kak Elisa. Pripun? Nah, Lho. menika kula ajeng wowon coro. Wawancara. Boleh. Kok saged Pak panjenengan punya impian yang luar biasa mulai dari mencoba kuliah itu kok punya impian mencoba kuliah terus sekarang merangkul dosen-dosen bahkan membuat asosiasi jurnal niku dulu apa pemikirannya kok bisa ambil Bisa itu Pak? tersirat pikiran. Bingung iki. Nah, aku ya heran loh itu bisanya langsung mengambil langkah menuju universitas itu kan berat. Niku, nggih mboten sedaya niku kepengen Delok iki dari tukang batu penjual Nah, es. Kok penjual iso es. malah saiki dadi marai dosen iki lho. Niku. Nggih. Ya, itu karena mimpi, Pak. Oh. Mimpi. Jadi kalau kita mau sukses itu harus bermimpi dulu gitu. Tapi kalau bermimpi harus segera bangun. Jangan cuma mimpi tok nanti enggak sampai-sampai. Iki mimpi dadi lanang ning ora iso bangun. Betul. Tinggal men mboten kok. Mbok dipresake. Jane ya tak pungsekke ra kitang 38 pisan kok ora. Iya, halo wong sing dikerek kunir. Boleh tahu sekarang udah merangkul berapa universitas, Pak? Sama ini. Wah, se-Indonesia. lembaganya, se-Indonesia. Indonesia. Hampir 500 Wah. perguruan tinggi. 500 luar perguruan biasa. tinggi. Loh, kelahiran asli Kaliwungu. Kaliwungu. Loh, saged menasional Loh. luar biasa lho Pak Danang. Nggih. Matur. Bapak Tanang. Sangat ini rendah hati sekali beliau Iya, itu. sederhana. Sederhana. Boten saged ngomong napa-napa nih. Luar biasa loh. Nggih, Pak, sebelah sini biar di tengah, biar di tengah. Ya, gini Iya. Pak, biar Pak, kayak najis mugolado. mboten no nek kali Pak Danang kula malah Cantik-cantik semau kan, krem. Nek kali Elisa mboten semau krem nggih Pak nggih. Mangke istri kula cemburu. Pripun padha lanange men Pak. Ada doa untuk anaknya kedua putranya Theo Dek sama Theo, Dek Dek Ilo. Ilo. Ya semoga Apa? bermanfaat buat banyak orang. Amin. Amin. Lho, sing diarani kok sing diatur kelek men mau lho Kak Elisa. Wong diarani sugih kuwi nek bermanfaat kanggo sapada-padane. Bener. Ngaten. Mau request lagu apa Mas Danang? Idam Sari. Nyidam Nyidam sari sari. ya. Tias madeg tak kira nyidam pentol. Nyidam sari. Pentol masih ndak dhewe. Pentol apa pentole gede sisih. Niki butuh saweran mboten niki. Oh, nawi Kok ditari lho nyanyi. Jenengan Apa? iki lho, kok senengane. Malah wayang pambudi ya nek ditari ngono kuwi Lah, ya nggih, arep toh. arep matur kok piye ora kok ya butuh ra Pak ya. Danang. Kowe kok lungguh ngapa to, Min? Kowe iki ngadeg kok, mergo bodimu iki gedhe dhuwur ki apik. Lah dikira SpongeBob ya. Gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur. Iki Dewi Banowati ya ngene iki rada ngungkuk. Nyidam sari dipun wiwiti Pak Danang tetep mriki nderek nyanyi nggih. Nggih. Oke, oh, luar biasa. Nggih. Bawanipun. Mboten saged ya. Oh, nggih langgamipun. Napa langsung langgam mawon? Ben bawono ben karo mirengke to wis suwe. Iya. Bawane ben diwiwiti karo Mbak Uul sik, ya Mbak Uul. Wiwiti Mbak Uul. Mbak Uul saking Trenggalek. Iya, engko terus dibagi-bagi, ya. Yo guru sinden iki, Lek. Anjir aku nonton ngon TikTok ya pengen lajar karo Mbak Uul ning kok lettingnya padha aku. Letenge padha ning cangkeme sing beda. Sing beda telake, Lek. Walah. Leting ku enek sing sejawat.
wingi jarene kula niku muridin jenengan, kok sakniki jare sak leteng. Soale kula abot, anu schedule kula terlalu padat. Dadi kula rada kendu. Oh, terus Schedule. Dadi niku rada rada kendu, mboten kula udi ngoten lho mboten Kenapa fokus. jenengan gagas, Mbak? Niki nek cara iwak ngono rak bandeng. Banci gendeng ya siki. Mangga Bu Uul. Dah wong ayu pepujening ngati Piye men, piye. Sae melengking Men. Min kok min. Kulinane men kok. Sae, Gelem ya sae. men ora gelem ya men. Sae Min. kayak lipstike Mbak Uul ki iso apik ngono ya, iso lho. Nek aku nganggo lipstik ngono kok kaya mangan pitik urip ya, Bri. Beda ya. Berarti apik dienggo Mbak Uul rong mesti pantes tak nggo ukurane nggih ta. Lah aku melu nganggo, Mbak warnane ngono apa mereke napa? Aku melu-melu. Tak nggo kok malah merah-merah kok bar mangan pitik urip kaya wong bar apa ngeriok kae lho, wong debus aku. Ya lambe sing apik ya ngono kuwi nek dilipstik iki urut ngono. Wong lambe kok dilipstik iki dadi kaya garangan. Lah nggih. Oh, di kowe lho men. Lah sanes. Wong nggonku lho. Nek kula nggih ngakoni kok, kula ngakoni kok, kula nggih ngakoni kok, nglenganani kok. Kula ngertos wonten penggalih panjenengan lho, Pak. Ayo Lho. monggo Bu Uul. Nek ul pisan kas nek, Nduk. kaya ngene wong nandang asmara Jasa. Nek pancen kowe sak letinge karo Mbak Uul nyoba sing pas pati. Ora kudu iki kudu perlombaan. Iki Wasit ngomong rasa, ora umum. kabeh nduwe bagiane dhewe-dhewe. Jangan dimonopoli. Ora dimonopoli. Aku dikai part karo penyanpun Pak Purbo dhewe mau mimin wis kesempatan Lho iki dawuhe Pak Purbo kok. Ana ucuk-ucuk kowe. Kabeh di bagian dhewe-dhewe kok bagiane kok encone Dian. Bagiamu mimpin rapat. Ya kok. Bagian Endo. Mbak Uul malih. Mboten gantosno sapa ya? Lydia. Ayo Lydia. Ayo Nduk Lid. Lydia. Ayo wajah India. Saking Cilacap. Ning wajahe lah India, Pakistan Iya. ngono-ngono kuwi. Jahe. Jawan kamayina. Jahe kuwi. Yuk. Coba genduk sing nang kene Jawi sapa iki jenenge? Wanda. Banda. Oh, Wanda. Wanda. Awakmu malah ngerti to? Bri. Ngertos. Ngertos, no. Berikut putra siswa kula. Oh. Semester piro? Semester piro? Hah? Semester pira? Nek aku sing non formal. Jadi aku ora ngerti formale dekne semester pira sing non formal ki dekne iki gladene karo aku. non-formal. Berarti iki muridmu. Murid. Ya. Jurusane apa? Heh? Jurusane Ya nggon karawitan. Etnomusikologi. walah. Tak kira ngampel penggung jurusane. Jurusan Pandan Simping. Ayo Nduk Wanda. Ayo Nduk Wanda. Oh, bulane Wanda to iki. Wanda dan Wandu. Ya kowe barang kok sok cantik. Kowe ora gur pinter dandan. Nek ora dandan ujut kuwi ora masuk. Gur pinter dandan. Wanda, Wandu. Wanda, Wandu, Banci. Wanda. Ya ndek wae. Walah. Duh dewa Jawa
sik terkae sing anyar-anyar kuwi nomor 3 kok kene. Iya, sing anyar. Sing Nek iki sapa iki mau Wanda kuwi? Wandi. Pita. Pitagoras. Ayo. Ayo, Pitagoras kok sak montan. Ya. Dosen baru prei ini nggak boleh komentar. Dosen. WFA. Jare UNS, Nduk, 11 Maret. Nggih. Oh iya, ketemu lagi di sana ya nanti ya, tanggal 13 Juni ya. Nah, di UNS ya. Sawi. Suwe ngopo nyangkemmu? Eleke kuwi mbok yo men. Wong ngenteni ruwahan yo kapan? Wong Pak Purbo kon ngenteni ruwahan suwi. Oh, werkudara werkudere. Niki tasih ingkang tengah menika, ingkang menik-menik menika. Oh, meneh dhuwure ra jamak iki. Oh, tetep di anu. Ya wis ora apa-apa. Iki berarti wis kabeh lho, sing kono aja lho. Oh, Bu Ani. Wah, kono nek muni gempa. Ya ampun iki lho, sing kemong putra-putra sinden kok. Alah, ora iso. Sing ngomong topeng reges klundung walus. Yo, Nduk, limar, ini limar. Iya UNS iki. Oh, sarjana semua ya Pak Danang. Ya. Bener calon doktor. Elisa sudah selesai S3-nya? Belum. Oh, nanti lulus. Aku udah tanya ini gimana caranya menerbitkan jurnal itu. Oke, pasrahke ahlinya. Ternyata. Oh, jurnale. Ora kowe arep ngopo kowe? Ora, iku ora ngerti. Nerbit ke apa? Ora ngerti ngrupane kaya Skopus. Aku Nek sekolah kene ra wis genah. Titele wis eneng apa sing Kandidat, S1-ne apa? SSN, SSN, MPSI. MPSI, SI Par. Kowe apa? MTS. aku yo SH. Sopo hotel. Loh, hotel ki apa elek? Hotel kan apik. Iya, Pe. Hotelmu krusek kok. Customer satisfaction. Loh, kepuasan pelanggan, hospitality industry, keramah tamahan. Wih, iso tak gowo ning panggung. Loh, iya. hotel ka oknum-oknum sing menyalahgunakan hotel ki nggo transit sales-sales do sayah daripada kono-kono turu ning hotel. Ketemu Iki sing klien. jaga resepsionis iki. Nggih, mula kudu dipilihke sing full press body. Mula iki little body, bokonge gatel klebon wedi. Napane sing keleban wedi? Bokong. Little body. Bokonge gatel klebon wedi. Little body. Iya. Bokok bone niku mboten enten. Little body. Lit ki bokong. Mesti ora ngerti perbedaan bahasa. Bahasa ini disadur dari bahasa asing rene. Kuwi iso ngalih. Oh ngaten. Lit ki iso dadi bo. Bo ki iso dadi go. Ayo nak. Iya. Enak. Bo iso dadi Esok bakal katekan. Hop, semene wae. Ning rakitan siji Pak Danang. Jejer lan wong. Ya. Ayo Pak Danang. Pun to. Mengke mangkurangi opah kula anggere bener gelem. Wong wis lunas. Kesini Pak Danang. Jejer lan wong. Ayu. Oh, tepuk tangan. Wah, kalong 2 yuta iki. Ora bakal tak transfer balik nu. Aku ora duwe internet banking kok. Sing duwe lak dosen-dosen ngene iki.
Aku ora duwe. Wingi malah salah transfer nggih, Pak nggih. Salah Mboten transfer. napa-napa. Gampang diurus ya. Kepujulan, Pak. Salah kleru jenenge wong. Moko jenengku kok Purbaningsih. Ya yo mlebu gone wong. Panjenengan kenal kali niku. Lah, Senes iku Senes bojo kula. Mosok Purba kok bojone ya Purba. Purbaningsih. Melih Pak Danang. Nggih. Mboten saged ngomong napa-napa niki. Nggih, Pak. Mboten saged ngomong sagete ngendikan mawon benjing taun ngajeng nek ulang tahun mriki wayangan. Ngoten mawon. Amin, ngoten mawon. Cekap. Nggih. Tenang. Amin. Nggih. Sukseni lho, Min. Si Amin. Min. Tahun ngajeng kula setengah abad. Punjul ki diwedhaki snempek ra ya berisa. Wedhaku ya minimal mau ultima apa-apa ngono to. Mosok kok wedak lho Rita. Kayak iki wedak asu kae. Doris. Doris. Rita karo Doris ki wedak kirik. Ayo Kak Elisa. Upama nonah kodo Terus Li. tanpa perahu sasat saraten pepetri nyidam sari Monggo Pak Danang. Biasa. Berasa jagat raya Ingana lukir lan samudra Suarane Pak Danang piye? Mbak Mimin. Mbak Pri. Kalem ulem. Suwantene Pak Danang piye? Sae mbangane Sukimin sae Pak. Pak Dan. Kudu ngrasake dhewe. Siap. Tipe lajeng Mas Danang. Dalikan. Mboten saged. Oh, nggih. Iya, Kak. Mbak Apri. Ayu Ayo Gre. Perlu dilebokke jurnal, Pak. Mas Danang. Mas Danang. Napa? Oh, injih. Menika Bu Wakil Bupati mbok nami saged minggah pepanggungan Bu Wakil tanpa Bupati mengurangi tasih lenggah to menika. Tasih lenggah to. Ya Allah. Tindak maju. Boleh tindak Simpang Lima Ria, pahlawan Pancasila, Semarang Lumandang, Prayoto Serbaguna, swasana rame rakyat gede atine, ing Jawa Tengah rokok ambangun, hayuk untuk desa-desa, saben dina-dina lima pikuno, upacara keperluan umum simpang
Aduh, assalamualaikum Bu. Aduh, luar biasa. Wah, panjenengan mau sore ngendika. Kula wonten mriki sak kuwate mripat kula. Lah kok kiat sanget Bu. Hebat ah. Bar tepuk tangan untuk Bu Tangan Wakil. kagem Bu Wakil Bupati Tepuk tangan Kabupaten untuk Semarang. saya. Nggih. Top. Nggih, Pak Dalang. Nggih. Kalian Bu Sinden. Ibu Sinden sedaya Nggih. ingkang kula hormati. Sampun saat awis wedal kula nderekaken panjenengan sedaya. Kados-kadosipun niki mripat pun mboten patosa kompromi niki. Malah minggar pamit. Nggih badhe nyuwun pamit. Ngaten. Lah daripada kula mengkih teleser-teleser ngoten. Nggih. Terus terang kemawon. Nggih. Kalian panjenengan, Nggih. kalian para sinden, kalian Bu Prof nggih, kalian sedaya Pak Danang ingkang kagungan kersa. Selamat pokoknya Pak Danan, nggih luar biasa. Ini bisa jadi pelajaran buat kita semuanya. Di dunia ini tidak ada sesuatu yang tidak mungkin. Ngeten nggih Pak Dalang nggih. Laras. Yang penting niat, kemudian usaha, ikhtiar sedemikian rupa, dan contohnya pada malam hari ini kita saksikan bersama, kita ketahui bersama riwayat Pak Danang yang sedemikian rupa ya sehingga akhirnya. Nah, tepuk tangan untuk Pak Danang. Nggih, terima kasih. Nggih. Ngaten Pak Dalang, kemudian calon doktor. Iya. Luar Kandidat. biasa. Nggih. Nggih. Kemudian Bu Mimin napa Injih, saya Bu. nggih. Niki dosen universitas terbuka, Bu. Jadi di mana-mana terbuka. Di pinggir-pinggir jalan terbuka. Ibu Apri. Nggih, Ibu. Terima kasih sangat menghibur. Nggih, Bu. Menawi kula wau dipun syuting nggih. Niku mesti padha gumun kalian kula wau. Kula wau niku dari awal sampai dengan akhir beliau-beliau naik ke atas. Niku posisi kula niku ngeten. Ngoten Pak Dalang. Luar biasa tepuk Mboten tangan apa-apa, untuk beliau. nggih, nggih. Nggih, Bu. Bu, nyuwun prisa sekedap mawon. Oh, siap. Hari jadi Kabupaten Semarang itu bulan napa, Bu? Bulan Maret. Oh, nggih sampun matur nuwun. Niki tasih Maret lho menika. Nggih sampun Maret. Nggih, matur nuwun, Bu. Insya Allah lain kesempatan. Wah iya, lagi nggih. ketemu lagi. Kepengin ngertos mawon, Bu. Nggih. Nggih. Kula dongake pokoknya yang penting paringi sekedap Pak. Paringi laris manis. Amin, amin, Bu. Pak Dalang. Doanya, luar ya. biasa. Matur suwun sangat Nggih. sedaya ingkang sami rawuh nyuwun pamunten monggo dipun lajengaken Nggih. acaranipun luar biasa. Andai saya punya cadangan mata, Pak. Dan insya Allah besok itu saya sudah ada acara mulai dari jam Nggih, 8. nggih. Nggih, nyuwun pamunten estu. Nggih kula dongake semuanya dipun paringi sehat. Nggih, Panjang amin. yuswa ingkang barokah. Amin. Amin. Nggih, kejebaran rezeki sing berkah. Nggih. Amin. Nggih. Ngaten Pak Dalang. Nggih, matur nuwun, Terima Bu. kasih Ibu Monggo. nggih. Ibu Prof nggih matur suwun Pak Danang. Oh nggih, izin nyuwun foto sekedap nggih. Foto. Nggih. Oh iya, monggo. Nggih, siap. Ayo diri sing terus sama. Pak Danang. Balik kita terus. Klingklong numpakan dong ngebel klingklong. Kantong bolong. Yang Semarang. Oh Dan nuwun Bu Wakil Nggih, Bupati. Wah, kalau Semarang. ngendikane sing aku tertarik kayak mau seandainya saya mempunyai cadangan mata, pasti saya mau melihat. Niku bagi kula mboten perlu Bu cadangan mata, yang penting cadangan dana. Harus itu. Nah, luar Kata biasa. sembah nuwun Pak Danang. Wah, Pak Nggih. Danang lali. Ayo kok elengen Apri. Lali mbok menawa kan lagune Nyidam Sari ki murung rampung lho, Le. Urung rampung. Matur nuwun Pak berkah. Kula dielingke lah ini iki. Sembah nuwun.
Aduh Pak. Mboten sah kaya ora dulur wae. Sampeyan. Laris. Bantuan nggih Mas Danang. Go ngono ku lho sing bener mimin iki lho. Iki Pripun? enek sing lali, enek sing ngelikke. Mergo iki duwe file yang iso ngingatke. Pokoknya nek nggon nyenekan kelingan terus. Ya luar biasa. Lah kok kesupen. Di manam loro di mono pamo. Sampeyan nuwun. Ya. Pak Purbo. Bu yo gatak nganggo ngene barang lho. Piro to iki? Mau tak kirimake karo sapa yang mulia Hakim Agung Mahkamah Agung. Wah iya mbok saiki wis dadi apa ning kene monggo Pak Dr. Yanto karo Pak Dr. Yantani. nggih monggo karo Pak Dr. Sukiman saking Bandung, Mas Sunanto karo Mas Wawan Hakim ing Bali lan ing Banyuwangi. Wah sing ndek ben wayangan ning Alas Purwo kae Pak Harto Jombang, Pak Wotandan, Mas Sudiro lan kanca SMP 1 Pacitan lan sanes-sanesipun. Monggo. Ayo. Lagi. Elisa diteruske mau kan rung rampung ayo. Sing bener ki ngene iki lho, Mbak. Ya. Pripun? Mas Danang kuwi rak urusane kuwi karo dosen-dosen to. Karo guru besar, karo bangsane jurnal, Skopus lan yo liyane. Ngono iki penulisan-penulisan ilmiah. Ngono. Lah, sing ditimbali iki dalange ya kudu dosen. Harus. Saora-orane yo minimal yo sing sindene yo sekolah. Sekolah S3. S apa? Mereka nggih dosen. Oh, dosen. Dosen anu BGM. Apa sih? Sing ngomong kaprodi sapa? Kaprodi. Kok iso kaprodi lho? Wes aku sak-sake ya TU ya ora apa-apa kok ngerti. Penting mlebu nggon kampus ngono wis ketat sebagai apa. Sepenting aku akademisi ngono wis maksud ngono. Oh iya. Alah. WPLP. Ya Allah. Wis kono, Apri, ayo. Main sepuasnya. Diputar Elisa itu sepuasnya. Oh, to. Aku ben awar Elisa awakmu bareng ben rada suwe ngono lho, kuwangen aku. Lah nggih. Masane kok sing diwori kok gur kono-kono wae. Mbok aku ki diwori. Upami diwakili kula dos pundi? Ingkang awar wae diwakili kula. Bedu. Apakah kita akan adu mundu? Niki ngaturke napa malih ta Mak Cange? Iya lagu sing hotmu apa? Hote mimin apa? Sing hot. Elisa lan lagi wae ben rada leren, ben ora panas. Iki engko piye ta munggah pindho apa munggah pisan? Ping kalih kok, Pak. Ping kalih panjenengan. Ya nek Nona Lisa ku ya ora monggo lah, terserah lah. Rumahnya jauh. Mbak Elisa juga dua. Saking remeni. Kamu dua, aku Ayo lagi kamu bisa 2 kali Caces. Alah telek. 1,5 klepek. Ya slendro mawon. Slendro ya. Slendro Pak Mangun. Ayo.
Turu ketek konggo. Duetipun kali Le SKM nggih. SKM is Sukimen. Iya aja banget ngono kuwi jeneng mbok aja ngono. Mimi. Iya. Hajat turu. Ora duwe rasake. Iki asmara dene ra apa-apa ya. Ora apa. Banjaran. Mboten apa-apa nggih, Pak. Wis sakarmu ora apa-apa. Bacot. Bacot metu kok. Lali. Sore kaki. Allah ana dewa. Kok jalah. Kari kanang. Ana kiwengang jagat nyangking bakar kencanane. Engko tibake apa kok? Rengu. Weh. Mburi iki ben siap-siap. Nggih. Rengu ki sak rondon. Yo. Ayo busuk. Angger bagian anu laras dhuwur kok mesti pasrah aku to, Bri. Ma Elisa yo. Iki sing wasis kowe kan nganggo alah. Menika kula aturaken kanca-kanca sedaya ugi bendanipun Mbak Dr. Kitsi Emerson saking Sanggar Ekalaya lan Mas Wakidi Bukit Si. lan panjenengan kanca-kanca dosen ing Institut Seni Indonesia Surakarta lan ugi kanca-kanca saking Laras Gumelar perlu dikirimi monggo Isine dongota Kok dadi lanang? tula sandang Lo dari wedok meneh. Kok ora konsisten lho. sandang kelawan pangan ya suara yang ngono kuwi sing dhuwur iso didendhekke suluk yang ngono Ayo tutuk nale. Kamu suara lanang bisa nggak? Suara rasa sok Coba, cantik. Rasa sok cantik coba. Piye? iya Ya iku. wih iso ya gede ya kowe jangan-jangan iso ndalang kowe kaya Elisa ya Ya iku bagian nipun. Apa ya? Melu girong mayang kara kurang gironge Alah. sing siji Gurbawa wae siji Kurjo Ajae Coba suara wedok meneh. Wong malang Lanang, Sabar wedok, nah lihat lenang. Rimo lanang wedok meteng no. lah nek gur jagongane apa meteng kayak gampang nemen Ora nek gur iso. lanang wedok jagongan kok meteng Kowe iki ra Lah nek iso. kumpul ngono kuwi ora iso nek ora bayi tabung ora iso Tabung gas dan bledos. Wong melek sabarana rimo. ayo mongko prasetyaku nadyan geger walik waktu boten badhe klintu monggo Mas Bambang Diwoyono nanging
bojone bebasan saupama yang ngenteni kumambang ing selalangke bebasan kontrang antri ayati jajawe lekesan kontrang antri Dipun susul putra panjenengan saking Karanggede, Dek Anggara, putranipun Pak Joko Sunarno. Ya ampun, ini mahasiswaku kae ya, putrane Pak Joko. Mas Anggara ta. Iya ya. Kalih Dek Aris. Nah, karo anakku Bima mau kita ya. Oh, aduh. Hah? Kaisang. Oh alah. Nek guyu kok peteng. Kowe kok guyu ngapa ta, Pri? Aku nek wong guyu mun-mun ngono ki seneng kok. Ya. menika Mbah Marni sayur nyuwun gubuk asmara. Ayo gubuk asmara. Wati. Tambahi Wati. Tresno. Tanpa bantal tanpa poso. Sur. Abot-abote ketaman asmara. Buka kain Marwati. Wiwit Top tenan ya. Ning ngene ya Samin, Pri. Kuwi nek pas prei iki nek nggonku nek wayangan mbok ndelok. Nggih, siap. Nek arep ngaturi aku ra wani, gak iso Nggih, bayar. siap, Kita janjian main. Ya. Kowe diawarke karo Wis soalé kok nek dhewe malah tetek ning nggono loyok. Oh, iya. Ya apa? Pikiranmu selalu koyo karahar situ to, Pri. Lah kan panggonanmu dhisik. Ya arep dhisik kan dhisik masa kebodohan masa jahiliyah. Saiki wis ora. Lah, Kok kabeh kok ukuranmu gur kaya ngono. Lah nek bayar- Apa nek elek-elek sajeke urip. kowe berarti wis Iki ora proses kristalisasi. kowe wis ora nglakoni. Ora. Nek dibayar Ya gelem to. Dosa ora bayaran gelengi wong. Gonku ki kerep wayangane ya nek nganggur ae nonton wayang. Nggih. Nek pas aku dhewe sing dalang ngono kae. Siap. Oh, iki Mbak Kitsi Emerson iki ikalayaker wayangan jane tanggal 20 Juli. Ayo omong sik adohmu, ayo. Enteni ruwan. Waduh yo men.
Kene iki wong gliak-gliak kok ya. Ya sesuk anu teh Kak Elisa. Ya. Teng daleme Pak Sowan. Lho ora ana alane kan ning ndek bapak kan ngangsu kawruh. Nek duwe job ya nyangono jobmu eman-eman ora nek nganggur ae. Ngangsu kawruh ben saya tambah ngilmune lho. Bapak ki dadi dalang ya iso, dagelan ya iso, dadi garenge bayarane 5 yuta. Kuwi wae make up-e blobor kabeh 5 yuta. Asemi wae. Aja ngene iki. Ha kuwi opo ora profesional kok glepung karo cat wayang ku tak ngene. Motor kabeh 5 yuta lho ora. Oke, lanjut. Mbak Elisa. Cedetan sajrone ati non jangkrik genggong. Tekan jangkrik genggong. Iya. Sampun. Mangke malih nggih. Injih, siap. Rono nduk, ayo ngopo.